Wow, alhamdulillah. Kuwi jebule omahe. Wah, alhamdulillah iki sakwise blusuk-blusuk iki awake dhewe nemokke omah nang tengah alas, Dulur. Wah, benar-benar amazing banget iki. Muga-muga iki iso ketemu, Dulur, lan ngobrol-ngobrol karo bapake sing duwe omah nang tengah alas iki. Wow. Walaupun omah iki isih terbangun saka pring papan lan kayu kok ngene iki. Wow, Pak. Wah, nembe napa? Wah, ngrumput. Lah kok nganune teng tengah alas ngeten iki. Oh. Wah, kalih damel gudang kayu barang nggih. Wah, kayu napa niku, Pak? Oh, sing on laut. Wah, istimewa. Wah, alase ombone ra umum jenengan. Tanami napa mawon? Kopi nggih. Oh. Nek mriki barang niku dereng enten listrike nggih. Ha nggih tasih jauh dari kampung nggih. Dalu ngoten cok enten swara-swara unik napa penampakan mboten? Nggih, sering-sering. Wah, iki. Oh, bar maghrib nika. Biasane napa mawon, Pak? Swara tiang ngoten. Oh. Kan dhisik kan daerah rawan. Oh, ini berarti tempat angker ini, Pak ya? Oh. Oh, damel nganu Petrus nika ya, Oh, zaman Petrus. Zaman Pak Soeharto. Nggih, nggih. Berarti kados teng Karangjati nika nggen wit jati-jati nika cok ge mendem Petrus nika nggih. Oh, ada mriku, Pak. Oh, jebule ngisor kono ki biyen-biyene sejarahe cok ge mendem korban Petrus nika nggih jaman Pak Harto presiden nggih. Nuwun kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanca-kanca nang endi wae panjenengan pinaraan. Mbah kuwi sing nang Pulo Jawa, Kalimantan, Sulawesi, Papua utawa sing ana nang luar negeri. Wanci iki arep eksplor sakwijining omah sing ngadeg dhewe nang tengah alas, Dulur. Lan dalan ikilah siji-sijine akses dalan menuju omah kuwi, Dulur. Jenengan iso bayangke, Dulur, saat iki eksplor tabuh loro awan, dalan iki sepi banget. Iso bayangke yen liwat dalan iki wanci bengi. Mulakno tonton terus video iki tekan rampung, Dulur. Mergo akeh hal-hal menarik sing arep awake dhewe temokke nang edisi Explore awan iki. Wow, mantap banget, Dulur. Ki blas ora ketemu manungsa utawa warga iki. Jenis ketemu kewan nang tengah alas iki. Alhamdulillah, Dulur. Sakwise nglewati dalan sing lumayan ngeri-ngeri sedap, iki dilanjut maning nglewati jalur dalan sing isih digawe saka lemah ngene iki, Dulur. Iso dipastekne yen pas musim udan dalan iki mesti lunyu banget, Dulur. Wow, subhanallah. Alhamdulillah kae wis ketinggal ana motore warga nang tengah alas kene iki, Dulur. Jajal iki arep ngobrol-ngobrol karo belione, Dulur. Wah, iki ketoke lagi arep panen kopi iki, Dulur. Wah, subhanallah. Dengan iso pirsani, Dulur. Kuwi, wow, alhamdulillah. Kuwi jebule omahe. Wah, alhamdulillah iki sakwise blusuk-blusuk iki awake dhewe
nemokke omah nang tengah alas, Dulur. Wah, benar-benar amazing banget ki. Muga-muga iki engko iso ketemu, Dulur, lan ngobrol-ngobrol karo bapake sing duwe omah nang tengah alas iki. Wow. Walaupun omah iki isih terbangun saka pring papan lan kayu kok ngene iki. Wow, Pak. Wah, nembe napa? Wah, ngrumput. Lah kok nganune teng tengah alas ngeten iki. Oh. Wah, kalih damel gudang kayu barang nggih. Wah, kayu napa niku, Pak? Oh, sing on laut. Wah, istimewa. Wah, alase ombone ra umum jenengan. Tanami napa mawon? Kopi nggih. Oh. Nek mriki barang niku dereng enten listrike nggih. Ha nggih tasih jauh dari kampung nggih. Wah, istimewa niki. Oh iya, tak kira wau papan to Pak niki. Jembele bambu nggih. Wah, mantap sekali iki. Iki kayune iki usiane wis ratusan tahun, Dulur. Wah, mantap kuwi lho. Kuwi bapake sing pemberani, Dulur. Sing urip nang tengah alas kok ngene iki lho. Kuwi lagi nyambi karo ngarit, Dulur. Wah, jenengan iso persani dhewe, Dulur. Sekitar omah iki ijeh alas kopi sing lumayan ombong ngeten iki. Wah, gadah mendo pinten? Walah kamu kok 8 ki, wah. Wis ora umum ki. Wah, iki. Justru jenengan iso bersani dhewe. Iki omah iki bener-bener nang tengah alas, bentuke saka papan lan kayu kabeh iki. Iki kayu bakare beliau uga akeh banget. Wah, mantap sekali. Jenengan teng mriki pun pinten tahun, Pak? Kelahiran mriki pun 50 tahun. Wah, 50 tahunan. Wah, istimewa. Di sini sudah 50 tahun. Nyuwun sewu kali Bapak sinten? Asmane Bapak Rebin. Wah. Ki lelaki hebat ki, Dulur. Niku pun tuwa ganak pun 50 kalih. Wah. tasih sugeng banget lho Pak jenengan. Ketoke kalau 18 tahunan. Lahir 75. Oh, lah garwane gadah pinten? Tunggal. Oh, tak kira 3. Lah wedhuse 8 kan mbok menawa garwane. Tunggal mawon nganu niku jan rada rekoso. Oh. Setunggal mboten entek-entek iki. Nggih kok mboten. Badhe tanglet, Pak. Nek jenengan teng alas ngeten iki ndak tasih kathah kewan-kewane, Pak. Hewan-hewan liar, Pak. Nggih sanu nggih, kathah sanu nggih mboten. Oh, biasane kewan apa mawon, Pak? Nggih nggih ayam malah. Oh, ayam hutan nggih. Oh, bajing perang kathah. Nek monyet perang enten mboten? Oh, mboten enten. Nek celeng no babi ngoten. Mboten wonten nek mriki. Oh, mboten enten. Kucing hutan barang nak kathah Pak teng mriki. Nggih niku teh pring-pring niku. Oh, mriku enten. Masih banyak. Wah, Pak. istimewa. Lah, nek dalu ngoten cak enten swara-swara unik napa penampakan mboten? Nggih sering-sering. Wah, Waduh, iki. iya. Oh, bar maghrib nika. Biasane napa mawon, Pak? Nggih swara tiang ngoten. Oh. Iki kan dhisik kan daerah rawan. Oh, ini berarti tempat angker ini Pak ya. Oh. Riyen niku. Oh, damel nganu Petrus nika ya, Oh, zaman Petrus. Zaman pun nganu zaman Pak Soeharto. krungu kabar-kabar. Nggih, nggih. Berarti kados teng Karangjati nika nggih wit jati-jati nika cok ge mendem Petrus nika nggih. Oh, ada berapa Pak? Oh, jebule ngisor kono ki biyen-biyene sejarahe cok ge mendem korban Petrus nika nggih jaman Pak Harto presiden nggih. Jenengan kok nganu Pak berani sekali teng mriki. Wong timan meniki ambak nggih Pak. Oh. Tiang niku nggih boten wae. Nggih, nggih. Pun biasa nggih Pak nggih. Berarti nak bengi teng mriki nggih. Peteng nggih Pak nggih. Gelap tanpa listrik lho Mas. Oh, rada nganu. Aduh gawat. Nek dalu njuk penarangane nggih napa Pak?
Niku wonten listrik niku gadane sinak-sinak. Oh, berarti dari sinaran-sinaran tok nggih. Pak. Enten pal niku anjur. Oh. Paling padet beto sentir napa senter ngoten nggih. Menika sing niku niku nggih pasang kena sinaran ora. Oh. Lah nek nginggil niku napa, Pak? Niku bulan tekan ternak. Oh, ternak sedanten nggih. Wah, istimewa. Ampun 50 tahun nggih jenengan. Istimewa 50 nggih. tahun. Heeh, 50 tahun iki. Tahun tinggal nang. Nggih monggo nek ajeng dilanjut niki kalih tak media kesibukane jenengan niki. Wah. Nggih. Iki kesibukane Pak Reben iki samdina ngaret ngene iki sedulur. Mergane beliau duwe wedhus 8 wah lan omah iki wis 50 taun sedulur. Wah, Pramaido iki. Ngasih kayu-kayune wis bentuke tuwa banget iki wis 50 taun. Oh, ngoten. Buat simpanan itu gitu. Wah, nyuwun sewu nggih Pak Amit. Lah niki kayune damel napa Pak? Niku damel masak. Oh, jebule masake nggo kayu iki sedulur. Istimewa iki. Iki Pak Reben iki nek masake jeh nggo kayu kok ngene iki, sementara iki sukete iki nggih makani wedhuse sedulur. Ah iki jebule dindinge iki gawe dhewe saka pring sing dianyam iki bekase gawene dinding-dindinge sedulur. Oke. Jenengan iso pirsani dhewe sedulur. Nang sampinge omahe Pak Reben iki jeh alas kok ngene iki lan wow iki stok kayune dimasak uga melimpah ruah sedulur. Nah iki engko njajal iki arep takon iki ana ruangan kok ngene iki fungsine gawe apa engko njajal. Engko arep takon-takon karo Pak Reben sedulur. Wah, mantap banget. Oke, iki njajal awake dhewe explore sekeliling omahe Pak Reben iki sedulur. Wow. Jebule Pak Reben iki yo nanam-nanam ki lombok. Wah, iki uga akeh tanduran-tanduran kopi, telo. Wah. Ana jipang. Wah. Jebule ora umum, sedulur. Walaupun omahe Pak Reben iki nang tengah alas kok ngene, tapi lemahe ombone ora umum, sedulur. Lan arep rono rada mikir, sedulur. Mau Pak Reben cerita nek daerah kono ki rada gawat gawe mendem mayit utawa jenazah-jenazah zaman Petrus biyen ki nang sebelahe kebone Pak Reben ki. Wah iki iso jenengan pirsani iki sedulur. Ki Pak Reben ki lagi arep golek suket sedulur. Wah, benar-benar istimewa. Wah, tapi tanah jenengan ombone ra umum niki. Wah. Berarti. Dugi mriko. Sak ban-ban. Ombonen, Pak, sawah hektaran mesti mungkin iki. Gadah putra pinten jenengan? Cewek napa cowok? Oh, mpun nikah. Angsal tiyang pundi? Oh, Banyu Kuning caket nggih. Pun gadah putu ya. Oh. Wah, istimewa. Tanamane lombok tapi alit-alit nggih Pak nggih. Rawit. Oh, ngoten. Nggih, njajal. Tak hubungke kamera sedulur iso jenengan pirsani kuwi omahe bener-bener dhewe nang tengah alas. Wah. Iki lan nang ngarep omahe iki akeh tanduran-tanduran sing unik-unik sedulur, ana kopi, ana gandul, ana sengon. Wah, bener-bener Pak Reben iki sosok bapak sing kendel banget sedulur.
Lan walaupun beliau ki urip nang tengah alas dhewe, tapi tanaman-tanaman sing nang kene subur-subur sedulur, ana telo, ana lombok, ana jipang. Wah, berbagai macam tanaman. Oke, kanca-kanca nang ngendi wae panjenengan berada, mbah kuwi sing nang Pulau Jawa, Kalimantan, Sumatera, Borneo, Papua, utawa ana sing nang luar negeri, muga-muga sekedhik video iki iso migunani kagem panjenengan semua. Lan kagem panjenengan sing nembe nemokake channel YouTube, aja lali like, comment, and subscribe. Men channel kesayangan Anda iki makin berkembang sedulur. Akhirul kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun. Oke sedulur, iki sawise awake dhewe eksplor nang griyane Pak Reben sing nang tengah alas ki, arep pamitan karo Pak Reben lan arep lanjut ngeksplor nggon-nggon unik lan menarik liyane sedulur. Nggih Pak, matur sembah nuwun nggih. Nyuwun sewu pun ganggu jenengan. Nggih. Nggih. Oke.